Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa kurwati a'alina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Amma ba'du. Wonten ing pengaosan ingkang sampun kelampah riwayat Imam Ahmad Ibnu Hambal panjenenganipun iku dawuh mata aduna wa taraka salasa mi'ati dirhamin wa iyalan wa dayna fa'aradtu an awfiku ala iyalih. Sahabat Sa'id niku dawuh, bapakku iku mati ninggal duit 300 dirham. Duwe keluarga melarat yang duwe utang. Terus aku duwe rencana sing tak wai dhisik keluargane mayit sing melarat-melarat. Matur teng Kanjeng Nabi. Begitu matur teng Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi napa paring dawuh, inna abaka mahbusun bidaini faqdi anhu. Kon bro, kon iku kok dhisik-dhisik nombaki dunyane wong tuamu. Kon bro, saiki bapakmu iku ditahan karo Gusti Allah. Ing mongko bapake niku sinten? Sahabate Rasulullah. Iki sahabat niki napa mari kula kali sampean niku. Bapakmu iku ditahan. Gak iso nang endi-endi. Napa gak Kanjeng Nabi mergo utang bapakmu iku bayaren dhisik bapakmu iku utange. Mek wis kon bayar bagi waris iku. Ben. Nggih. Lho niki lho utang. Niki. Ben. Malah uang duwe utang nggih jarak riwayat Imam Tabrani fil Ausat an Sayyidina al-Barra bin Azib radhiyallahu an temliku dipun dawuhaken uang sing duwaken maksurun bidaini yashku ila Allah ala al-wahdah. Uang duwe utang niku nggih waktu ditahan karo Gusti Allah teng kuburan niku napa gak iso sambat. Nek sampe sambat, sambat awake dhewe gak ana sing iso nulungi. Koncoe iki padha weruh, wong ahli kubur niku padha weruh, sampe para kaulanipun Gusti Allah sing saleh niku padha weruh apa apa napa apa. Kula niki terus pundi? Kula niku gak ada utang ngeten. Wah, itu urusanku iku. Iku urusanmu dhewe iku. Saiki kari ngenteni keluargamu sing sik urip saiki. Ya apa keluargamu iku ya apa? Ngilingi kono apa ndak? Wedhus pundi kula niku para arwah ya wis matur dhewe nang pangeran. Lho niki lho wong ganggu hake wong niku dus ngeten iku ngerasa keijenan wong utang niku ngomongin biasanya wong utang niku di tangan dhewe kok gitu ngapa yang bentak wong utang niku kondo-kondo wong nek pun kondo-kondo wong terus podo rame-rame selamatan karo wong enten mboten enten. Uang utang niku digegem dhewe, disimpen lali tujuane, malah ditumpaki maneh, dhisikno karepe hawa
Ya, makanya besok uang diutang ini ku keijenan dan kuburan itu. Tanya apa ini? Bisa nyawur utang apa mbetin? Kan? Bisa nyawur utang apa mbetin? Insya Allah. Wah, lalalah. Kan? Kula kiatakan malih. Riwayat Imam Tobrani saking Sayyidina Anas radhiyallahu an. Ing mriku dipun dawaken kunna inda Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa utiya bi rajulin yusalla alaih. Wektu niku sahabat kumpul kali Kanjeng Nabi. Mboten saantawis dangu Kanjeng Nabi niku diparingi ditekani wong lanang mayit. Kanjeng Nabi matur ana apa menika mayit Kanjeng Nabi tulung panjenengan salati. Nah. Ya wis. Tapi sadurunge tak salati, aku tak takon dhisik, hal ala sahibikum dainun? Apa saiki kancamu iku duwe utang? Qalu na'am. Kira-kira sakniki nek ana kiai tidak disuwuni tiang kampung kenceng nyolati teng keluargane. Ya napa kira-kira? Mani tak kiai sakniki niki ngomong, mayit iku diutang apa enggak? Mani napa mboten? Ngen selagi mayit iku diutang gak tak sembayangi. Wani sampean itu. Dipawur wong kampung sampean. Nggih ta? Ing mongko sampean niku bener lho. Nggih napa mboten? Ing mongko sampean niku bener. Tapi sampean wani, mboten wani lho. Iki lho kudu ala basirah wa man ittaba'ani. Kudu ana sing ngerti unggah-unggu. Nggih napa mboten? Ngeten nek dadekno lara atine. Nek dadekno atine mau gak iso waras, dadekno lara atine wong. Aja kok ngomongno kaya ngene ku masih yo bener. Nek cara wong ngaji fikih. Mayit mergo mati kobong. Nggih. Barang pun mati kobong lede mboten saged didusi. Nek pun mayit niku mboten saged didusi, niku kira-kira niku oleh disolati napa mboten? Oleh napa mboten? Angsal disolati niku sakbakdanipun dipun adu si kudu suci. Gimana mboten? Kecuali nek wong mati syahid niku dhewe. Tapi tetep Al-Imam Al-Azra'i radhiyallahu an jabran li khatirih kanggo nambeli aja dadekno wongku tambah susah. Ya bungahno atine wong iku. Salatono wis salatono. Alah, wong salat iku cuma ndungakno wae kok. Mosok se masih wong ketet gak butuh donga ta? Nggih napa mboten? Masih wong akeh dosane ya tambah butuh ndungakno wae. Nah iki nggih ta. Dadi mboten kok anger wong niku. Sing penting bener. Wong bener ya tak omong no, ya ojo ngono rek, ya ngerti unggah-unggu. Nggih napa mboten? Ngeten, nggih mboten wani pun. Han. Nggih Kanjeng Nabi gak ada utang niki. Ya nek dhe utang gak iso aku sembahyang. Fama yanfa'ukum an usalli ala rajulin ruhuhu murtahanun fi qabrih. Wong ruwe sik digadekno. Nek sik ketahan, sik kudu tanggung jawab mergo duwe utang, percuma. Aku gak iso nyembayangi. Lah nek sampe kon moksa aku nyembayangi, yo tak sembayangi. Tapi la yas'adu ruhuhu ila as-sama'. Ruwe gak bakal iso munggah nang langit, yo pancet wae nang kono. Lajus tundi Kanjeng Nabi, ya terserah kon. Lajus kifalau domina rojulun dainah kumtu fasallatu alaih fa inna salati tanfa'u. Nek sampe kon iku ana sing nanggung gelem nyauri utangi iki, ya tak sembayangi.
bakal manfaat sembahyangku. Ya napa kira-kira? Pun kula baleni malih. Iki kabeh sing kaya ngeten niku napa? Mergo duwe